Si omong-omongan. Halo, assalamualaikum. Apa kabar sobat semua? Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selamat bertemu kembali dengan saya Bik Ben Ngawi. Dan pada hari ini saya akan pijet ini nenek cantik. Pasien saya ini latah. Ini lagi kecapean mau pijet ini habis gelundung. Hampir jatuh. Kok gelundung? Habis jatuh di kebun, kakinya sakit. Sekarang mau pijet. Ini kakinya yang sakit nih. Yang habis jatuh. Rasa? Terus. Sing lurus sing ndi sih, Mbak? Ya iku. Nek kene iki, sing iki kiwa apa tengen iki? Mbok iki. Kiwa. Iki kiwa, ya kiwa. Lek ketika metek-metek segitu. Kurangan banyu putih. Aku iki senengi sale. Seneng ya, tapi benang sak piro? Peh, seneng. Kira-kira 0 liter po. Buang barang aku ngombe lho, Ben. Mulai. Tapi ngombene paling ya didik-didik. Tak is 2 gelas sak gelas. Sadaan. Loh. Tuangine. Coba semua ini yang dipijit ini. Keluar angin ini. Aduh. Loh. Loro. Piyuh. Coba rapijet. Aduh. Piyung loro ni ya wah. Tuh cetut-cetut ni, tuh kerutuk kan kerasa tak? Kerutuk. Lanjut kerutuk kak. Aduh susut. Warasan mu ni. Tuh. Jadi sih aku cocok pijit di beban. Ila. Orang, ya orang banter tapi loro, wis kerasa loro. Orang banter tapi kerasa loro, tapi ya kan jarmi, tapi kan waras. Aduh. Ila terus enteng dah. Lo, loro dah. Aduh. Piu. Piyok. Tak lu warm sih. Nanti suara pijet kayak ganceng kayak ini kok. Bet, warm bet. Loro kok tapi mari po enak. Aduh. Tuh. Ada kesakitan. Si tipu kan iki to. Iya ora apane. Ora apane. Iya ora apane. Oh, mantep. Trijine anu jempolanku kok mancep. Kaya apa? Pada rana lor nasi, kira dasteran nasi ya. Guai, sarungnya guai. Si, sarungnya cepat tu si. Cak puai nak. Lunyui sarungnya. Sarungnya lunyui. Tapi puai nak mbak mitangan kiri, kat sini. Masih kesel si puai nak. Jadi dia enggak banter. Nek banter ya enggak banter-banteran ana ora apa-apa. Enggak banter diri iki lor mas ora rusak loro lebih pisan. Jadi ora kroso tapi loro lucu ta. Dilae mulet-mulet tak tak bijak. Lah ya alah. Aja si dewet. Si dewet sampe dipijet. Kayak lucu. Loh. Aduh.
Aduh, Pak. Sambat toh. Aku baru pilek. Napa? Cepet loh. Aku iya sama lihat. Dangke, jangan oleh sen banyu putih ngono, Mbak. Dilah rupane sono ngombe iki. Dilah sak ngomong buwo tolak kuaku ayo. Biyen ra dan banyu putih be bareng nyusone iki kok aduh. Ora sak gila sak gila. Aduh. Lara dah. Susu ya. Ojo suwi suwi. Wi cete sak anune ta. Cak lemes sih kok. Ojo suwi suwi. Loh. Dipijeti sing tenanan ya, sampeyan iki pijete yo dikosok-kosok to. Enggak pijeti ngene ah. Iyo, wis sih. Loro ya ni. Hmm. Sing gule metu angine. Ai. Wah. Koyo angin tok. Aduh. Aduh, aku belum bisa terus banyu adem. Roiku masuk. Adem yo. Pelak. Pelak. Duh. Nanti kan plek kok malah melok plek ya opo iki wong ateh jan repot. Aduh. Aduh bener-bener. Ora iki. Aduh. Engko mari nak po enake, Mbak. Awak iki kena opo ya kok ora kabeh. Otot e kaku kabeh. Heeh. Nah. Pas lagi kita gak nurut, bubu, waduh. Mosok. Aduh. Woi. Dok. Ini. Cek gak nyarem. Aduh. Ini di anus. Enggak iya nih, Mbak. Oh, no. Rasa ini. Oh, kok dipaceki? Oh, nang pijet dipaceki. Pacek piro, yo pacek piro. Lah, lur sing di pijeti lata. Pijet kok yo dipaceki barang iki piye lah ono ceritane. Sare tekan di apa? Tekan di apa rasane? Tekan di tekan weteng rasane. Ancen iki yo ngene anu otot iki otot e wetenge ning ngene-ngene iki ta. Iki dilemes. Bokong gua aja ya, nggak bingung kan keju. Banyak adem cowok kena kemarin ini. Ada? Aduh.
aja nemen-nemen ah. Jane gak nemen itu wae di. Lah dipijeti wae aja nemen-nemen pik. Aja nemen-nemen pik. Tapi masih berak. Nanggih. Kuwaku lho kaya nemen. Jelas. Sing lara nek pupu ya. Heeh. Awak omong sing ukuran nak luar kabeh kene mbek kene. Sampai ngarep. Jadi iki tak tarik nang mburi. Tuwarik wis. Iya. Barang nek sing mijeti ya pijeti dhewe wae dhewe. Maksudte ngene ditarik mbek tangan kene, jebul kene. Terus kene jebul kene. Beh kok wani. Lho, lara wani apa mung mbek dhewe ra wani. Wek uangnya wani kok-kok, wek dewe gak wani. Maksudnya kok wani dewe? Kok iso menurut kok iseng? Ya apa sih ngomong ini? Lek mau dikak wani, wani ya wek dewe. Kok iseng? Ya iso aja untuk yang pijet ya. Karena yang pijet ya pijet di dewe. Pijet di dewe. Awak loro kabeh kok. Napa mengker-mengker? Lara. Aduh, aduh, aduh. Bayu. Aduh, kenapa nih wi? Kenapa kunil? Atau teh kenceng lo cedut. Iyo, cedut, cedut, cedut. Duh, napa? Cingkut, cingkut. Ngeses-ngeses piyuk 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 aduh piyuk yuk piyuk piyuk terici-cici yang misalnya kok aduh-aduh manu kuaka apa sih gila nih iki mbak iki piyuk piyuk aduh aduh kenapa ya loro loro aduh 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 mosok tangane ya loro. Loro banget. Wong lanang sing loro pecete. Yo, oke sing mulat-mulat yo. Wong lanang iku. Padha ae. Tapi marine yo penak. Nek lolok yo mulat-mulat ngono. Oh, tapi marine penak aku pijet ra ono. Aku pijeti sapa-sapa sa turu pijeti sampean kok gak iso turu mulat berkelaran jadi lendik banget. Mana ra seneng. Kroso loro tapi bar penak. Heeh, hmm. Sih. Aduh. Tipen. Wes. Maklum, coy. Maklum lur, iki kurang dipijeti latah dadi ngomongi separan-paran. Aduh. Loro dah. Didemok kabeh kok loro e piye? Aduh, sakit semua. Ini saya belum terlalu.
Penak. Penak. Penak bener nih. Iku sing minyak apa jenenge? Ya minyak urut. Ya sing tuku 100.000 iku. Tuh pendi? Online. Eh. Tapi mari aku enak apa? Dilayu kok enak ya bek jarine. Kapan lorok pijat? Cintan? Lorok. Sesek ada nih kok? Baru anaknya bareng. Duh, anaknya? Enggak. Sesek. Lorok tadi ya? Aduh. Aduh, tiga kok nih? Benar lorok. Yuh, masalah. Anu nih pun dae tidur nah. Sen murut sen puwe nak. Bes. Lah. Enak ya, tiga enak. Iya. Lek sama ngenek aku biro kuat porahnya tangannya. Bu, kuat sih. Tapi tangan war cukle ojo. Kak lanjut ke mama. Kuat jadi. Lek ini jebul dong, weteng dong. Terasa nih. Ya iki sing dipeloro ta. Ah, nggih. Coba kok bidutnya nih. Kayak kain kena setrika iki lho. Mbah. Iki warna ta pupune? Pas apa? Lho, pas apa ta, Kak? Iya. Kebiyen ah. Urung suwe, lho. Lho. Nek, tapi tak bidut-bidut di sini enggak kok. Lah iya, urung suwe. Kok kayak kain kena setrika begitu ke atas. Iku apa iku? Betul kok kasap. Ora kasap, kaku koyo apa? Tedeku. Duh, kenapa wong iku mangra krosorano? Tuh. Cek, tangane aman. Aduh enggak kuat. Aduh enggak kuat. Wes. Loro iki. Loro ya, Pak. Lah sampean ki mari lah apa petangi kok koyo ngene iki ya tiba iku nek. Ya tiba iku le. Ora tenan. Ono katene iki cendek kursi. Jadi kira lorong ganteng gak? Ada. Kan kecil lu kayak gimana? Di poni kelundung mak, kelutuk. Duh. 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 Duh.
Tangane aja melok. Loro-loro. Iya loro nyene lan barang ganceng kaya ngene kok. Loro tenan iki. Iki. Karena aku kuning kok. Aduh kok pancep kok. Kayak mancep. Aduh. Ah, mancep ah. Nangis ah. Karena aku kuning kok. Aduh mancep ah. Mungkin petangnya sama kaku mam. Aduh. Iki nganu. Mas berpeluru nih. Si to. Lewat tipi jadi kok polera keran ruan ke piye lah. Menang, menang. Slow. Aku gak pernah. Aduh, lorong nih. Langan cini kayak ngono kok. Waduh, ini kenapa lagi? Kenapa lagi? Apa? Waduh, men. Nah, iyalah. Aduh, lorong. Aduh, apa nih? Sampan montir gitu bone. Lu domongi kok. Lah lamang kane lah kok dipijeti ngono. Aduh. Iki. Pokoke serakar karo ketiba. Weteng sampean ki morot-marot karuan iki. Dicandak sing-sing di loro iki. Sobat semua inilah pasien yang paling terheboh kalau di pijet perutnya ini karena kesakitan. Ayo. Heboh karena sakit ini. Aduh. Aja teman-teman. Tapi gak nemen kok mang. Kerucuk. Aduh, Fiong. Ya, kita kok ingin kok betah sampai pirang-pirang gini. Aduh, Fiong. Kasih ini ya, wisu. Ketambahan tiba barang. Aduh, Fiong. Ini tambah nih. Gak patek loro kan? Tangan sama cuma dok, sih. Gak utaranya nih. Oh iya yo. Kaget dah. Tapi tindihannya jeruk mak. Jeruk lagi pijat sih lo, cerita. Oh, rasa. Ya tingku dah ikut. Lek kesel nganu, kaya utun semprot. Nganu, utun. Cerita nih. Rumah ya. Iya. Yes. Yes. Oke. Coba semua, inilah pasien saya yang paling terheboh. Dipijit perutnya karena nahan sakit juga. Terus orangnya latah, jadi heboh, benar-benar heboh. Ini pemijatan sudah selesai. Saya mohon doanya, semoga pasien saya yang ini sembuh total, oke? Okay? Sirai. Biar-biar rasanya. Yes. Nah.
Sobat semua, ini pemijatan seluruh tubuhnya sudah selesai. Ini pasien saya yang paling terheboh karena nahan sakit. Juga lata jadi tambah heboh. Oke, saya mohon doanya semoga pasien saya ini lekas sembuh total. Sudah enggak merasakan sakit lagi. Oke. Ya. Assalamualaikum. Salam.